ning gandeng awake semono daune petril. Iya, iya. Anjlok panggunge mak gudu-gudu. Ya ora apa-apa, Mas. Sentimen. Sapa sing sentimen? Kanca-kanca ya. Ya ora sentimen itu ki memberi apa jenenge iki? Apa? Iringan nek carane penyanyi spot. Ya. Masa sepate ngono lho. Lah ya spote ngono ki delok-delok awake kok. Nek awake kurang piye ta? Ika kuwi awake kaya ngono. Ya, kuwi medun ya paling ora dinaik spot. Ah kuwi wangun. Nek kowe arep disepoti kaya ngono ya ora wangun ya sepoti ya ming drum diglundungke kuwi. Iya. Mbok rahasia-sia ngene ya apik lho, ora lemu banget kok. Hah? Ora lemu banget. Sing kandha sapa? Aku. Ora lemu banget iki mergo tok stageni kuwi kok. Iki nek ora nggo stagen ya wetenge kewer-kewer ra karo. Ya ora. Demes ya iki. Demes apa? Ya, nek nggo mlaku banter ngono mak plek. Apa plek? Ah wetenge iki mak ceplok. Ya ora. Matur sumbun ya, Nak. Iya. Bengi iki sowan ana ing Kelurahan Depok, Taman Lembah Gurameh, Kelurahan Depok Jaya, Kecamatan Pancoran Mas, Kota Depok, Provinsi Jawa Barat. Yo. Panitia Pergelaran Wayang Kulit Forum Kemitraan Polisi dan Masyarakat FKPM Kelurahan Depok Jaya bekerja sama dengan Paroki Santo Herculanus Depok. Oh iya. Acarane apa? Menyongsong Sumpah Pemuda tahun 2019. Ngono ya 28 Oktober. Bengi iki wayangane tanggal 26 Oktober no, matur sembah nuwun tanpa pepindhan karo para bapak-bapak panitia sing padha lenggah ana ing Paroki Santo Herculanus lan para bapak-bapak saka ya kuwi Forum Kemitraan Polisi dan Masyarakat lan sedaya warga ingkang lenggah ana ing Kelurahan Depok Jaya, Kecamatan Pancoran Mas, Kota Depok, Provinsi Jawa Barat kene ya dipapanake ana ing Kelurahan Depok iki merga ya eneng sejarahe no. Ana sejarahe, ana merupakan perumnas pertama ana ing Indonesia tahun 1976. Oh iya.
penghunine berbagai suku agama. Mula ora aneh yang disebut miniatur Indonesia. Yang asal-usul berbagai daerah Nusantara, Jawa, Batak, Aceh, Padang dan lain-lain. Kabeh suku bangsa lan biyen terkenal Perumnas Depok 1 atau Depok Baru. Ya. Ngono ya Mak. Iya, ing akeh-akehe masyarakate dumadi saka pejabat pusat, penyanyi almarhum Bapak Subagio RW 11, Wali Kota Jakarta Utara, wartawan TNI Polri, ASN lan wartawan media cetak lan media TV. Wo. Saiki wis 70% wis padha purna tugas pensiun, wis padha manula. Yo. Diharapkan tetap sehat semua dan hidup rukun. Saat ini sudah generasi kedua dan ketiga sing padha lenggah ning Perumnas Depok kene. Oh iya. Matur sembah nuwun ya Mak. Iya. Kelurahan Depok terdiri saka 14 RW lan 108 RT. Ya, matur sembah nuwun. Nek biyen jenenge Perumnas Depok 1 saiki menjadi Kelurahan Depok Jaya, Kecamatan Pancoran, Kota Depok, Provinsi Jawa Barat. Ya. Lan nggon sing dienggo pegelaran iki biyen kondang angker kumuh dimanfaatkan pemulung merupakan fasos Fasum Perumnas Depok 1. Ya. Ngono ya Mak. Iya, saiki wis dadi taman Gurameh sing pendak-pendak dirawuhi para masyarakat padha momong putra-putrine mapan ning taman Gurameh iki no. Iya. Mula didadekke ruang terbuka hijau masyarakat bisa olahraga, berwisata secara gratis. Iya, matur suwun. Lan liya-liyane abeh yen tak wacake ora bakal rampung sewengi muput iki no. Iya. Ya sing inti-inti wae Mak. Bengi iki menyongsong Hari Sumpah Pemuda. Ya. Ingkang jaman semono pemudane bangsane awake dhewe iso bersatu, menyatu tunggal basa, tunggal bangsa, tunggal bahasa. Ya. Mula disebut Sumpah Pemuda padha-padha minangka dadi cagak tuwaking negara, minangka dadi saka gurune bangsa iki no. Ya. Merga yen ora kanggo para nom-noman, ora saka piyai nom sing padha tresna nyang bumi wutah getih, tresna marang bumi kelahiran sapa meneh. Ya pancen ya bener ngono ya Mak. Iya. Bengi iki nuwun banget dene awake dhewe ingkang timbalan sowan mrene. Ya sing rawuh ya akeh banget Bapak Wakil Wali Kota. Ya. Padha uga kepareng rawuh Wali Kota Depok, Wakil Wali Kota Depok, ya wali tegese. Ya. Panjenengane DPRD RI penyanyi Bapak Sadiwo saka Pati. Oh. Demben panjenengane tasakuran ya nimbali awake dhewe ning Pati kono. Ya matur sembah nuwun. Mula bengi iki gandeng nedeng lenggah ning Cibubur. Ya. Panjenengane tumuli rawuh ana ing kene no. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya. Ya betek-beteke tresna karo awake dhewe. Mula dengan bengi iki ngadani pergelaran wayang kulit, niate para bapak-bapak mengembalikan sejarah ya kuwi Depok ingkang kondang minangka dadi miniatur bangsane awake dhewe dumadi saka pirang-pirang suku bangsa, pirang-pirang padha rawuh ana ing kene, menetap ana ing kene, disuwun kanthi banget tetep bersatu aja nganti congkrah ya Nak. Ya. Merga kerukunan kuwi dadi lambaran becik apa wae. Apa wae iki dilambari saka rukun, dilambari saka manunggal, sing abot dadi enteng, sing angel bakale dadi gampang. Ya, pancen ngono. Tur urip rukun ki penak, tentrem, ayem. Ning nek urip ora rukun wis to, metu saka omah mlaku sithik wae atine wis was-was, atine wis ora jenak, atine wis ora jenjem. Mula apa yen to awake dhewe tansah rukun, urip tembayatan ana ing bangsane awake dhewe iki. Ya. Aja nganti padha cecongkrahan. Ya pancen bener. Kena ngopo sing dipilih wayang? Wayang minangka dadi media sosial. Ya. Lumantar wayang iki iso dilantarke apa kang dadi wigatining para warga masyarakat, wigatining bapak-bapak panitia. Ya. Tur dasare wayang taun iki lagi luar biasa, menyongsong uga Hari Wayang Nasional tanggal 7 November no. Ya. Bakal dianakake pirang-pirang pergelaran serentak ana ing seluruh Indonesia. Ya pancen bener ngono. Awak dhewe entuk jatah ning Marakas tanggal 9 November. Oh ya, Marakas Bekasi ya. Mula tak suwun kanthi banget PWK Jabodetabek lan kabeh para warga masyarakat
Pacinta wayang padha rawuh wiwit tanggal 7, 8, 9 ning Marrakesh. Ya. Ana pertunjukan wayang neng kono ana menyambut hari wayang nasional dan menyambut hari wayang dunia. Ya, pancen bener. Panjenengane Bapak Kundang sing paring dawuh. Ya, sing wis kepareng apa jenenge iki nimbali karo awake dhewe sarta nyengkuyung lumadi ning pergelaran wayang iki maringi ngampil gamelan wayang sistem panggung terop lan sak piturute no. Ya. Wis ya aja kesuwen iki layange akeh banget sing padha tiba ning kene. Ya. Nganti ditumpuk kaya tak kira nek amplop piyaga boludu. Ya. Wah, matur sembah nuwun. Ya. Ki saka-saka sing tak buka sing saka panjenengane Pak Sadewa DPR RI sing lenggahe ning Pati sing urung suwe nimbali karo awake dhewe no. Ya. Buat Limbuk ya nyuwun lagu Goyang Semarang. Oh ya, Pak Sudewa DPR RI matur sembah nuwun. Nah, karepku ki njaluk lagu ki gampang tur sawere akeh. Ha iya. Ngono ya mak gampang. Goyang Semarang klintong-klintong ngono kuwi mengan. Kula nuwun Pak Dalang, kula Ki Demang Samijan asal saking Bukit Api Purba Nglanggeran Patuk Gunung Kidul. Ing mriki kula lenggah wonten Jalan Mawar 5 Perumnas Depok nyuwun lagu Sriuning nggih. Mangke kula aturaken Bapak Sudarso kok nyuwun apa? Alon-alon layange akeh iki ya tak suwun para lenggah sabar ya. Mengko mingkari ngaturi siji lan sijine ya. Sugeng dalu kula penggemar Mbak Elisa dan Mbak Tatin. Oh. Kula nyuwun tembang Podang Kuning Mbak Elisa, Gubuk Asmara Mbak Tatin matur nuwun. Bucangik lan Mbak Limbuk. Ya. Kembalikan ke amplop. Ya. Iki dudu hake awake dhewe. Mengko ndak ora apik kedadiane no. Ya. Iki hake Tatin karo Elisa. Ya. Nyo, Kak, kekke kuwi Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Dengaren kowe kok iso kaya ngono. Aku ket biyen. Aku ki wonge kaya ngono kuwi kono. Ming mergo lambene sinden-sinden ki dikira aku cetril. Iya. Dari Mbah Mo harga wilis kokap Kulon Progo. Minta fragmen ketoprak. Oh iya, matur sembah nuwun. Iya saka Tatin nggo Tatin meneh kok. Nya. Lah tak dikekke aku. Sugeng dalu bucange kula penggemar Inggit Purwa. Iki penggemar Inggit Purwa. Nyuwun gending rengu saking kula Bapak Yanto PRP ingkang nyekar Mbak Tatin suwun. Wola setan. Nah. Ning catatan lho iki ora entuk nganggo piyagaku. Dadi kowe nembang dhewe sak karepmu kula apraop. Nek nganggo piyagaku ya itu bawa ke sini. Iya. Wilujeng dalu kula liya apa liya? Nanang PWKS Jabodetabek saking Ngawi Jawa Timur nyuwun gending Podang Kuning lan jineman Lor Kambang gene menika kagem sedaya warga Ngawi ingkang mirsani dhateng YouTube matur sembah nuwun ya sowan Ngawi sok kapan mak kurkuran taun bulan iki kok no ya oh iki nggon aku ning ora ana jeneng sindene kok iya alon-alon mak rasa kesusu kae tenan no iya nek ya kabeh ora dicaosi, mergo nek caosi entek wektune. Lah iya, didom karo gara-gara. Sugeng dalu Pak Dalang kula nyuwun gending Podang Kuning ing karo Mbak Elisa. Kagem sedulur IKK, Ikatan Keluarga Kaliwaru. Semoga tambah maju rukun saklawase matur sembah nuwun saking kula Supriwirya. Nah iki lho. Semoga tambah maju lan rukun saklawase ikatan-ikatan keluarga besar sing padha nggane Jakarta iki. Tetep nganggo semboyan rukun bakale apik. Ikatan siji lan sijine saka Kaliwaru, saka ngendi iki padha rukun mesti bakale apik lan becik. Ya. Nyosanyo. Elisa. Wis lumayan dirumpukke nyaket-nyaket mbangane. Iya. Nah, iki matur sembah nuwun. Sugeng dalu saking PWKS Jabodetabek badhe nyuwun lagu Tembang Kangen sinden Mbak Elisa, Nyidam Sari sinden Mbak Ayu Purwalestari. Matur sembah nuwun. Nah, meng lumantar cangkemku tok. Ndak digenengi. Aku ki soalé gampang krasa no. Iya. Anggere muni bali mayang, ya.
Monggo jarake adoh ngene iki aku nak senengane bareng karo kanca-kanca. Ya. Tur mesti jog bis ki tak longi loro, tak gelari kasur. Ki anggere golek turu ora jenak. Nglilar-nglilir ki mesti dirasani, Don. Ya. Minta lagu Cendol Dawet sing nyanyi Mbak Elisa, Busri saking Klaten. Nyosanya. Alah, ming rumangsaku saking terkenalmu kok cawetmu jaluki lagu. Cendol Dawet, heeh, Cendol Dawet. Iya, matur suwun. Iki sing wah iki nek iki aku ora mungkin sinden dodoyan udut. Iya. Dari Bapak Giono Polda Metro Jaya. Oh iya. Mas Aji Condet lan Mas Aben Rokok. Oh iya. Iki jelas rokok iki. Iya. Wis ora nyuwun lagu apa urung ana nawala utawa ning jero. Ndak ada anu ya, mboten wonten. Oh nggih. Engko bebas iki nok. Ya. Matur suwun ya. Diwiwiti sik alon-alon. Ngaturke tetembangan. Ya. Ya sinden liyane sabar. Heeh. Sing urung dipilih karo warga masyarakat iki tampilkan sebaik-baiknya. Apa kuwi? Kula lare saking Kulur Temon Kulon Progo nyuwun lagu Selendang Biru ingkang nyekar Pak Sino piyambak. Matur suwun. Ora mungkin. Ora mungkin. Nanti mitekno aku terus ora entuk apa-apa ya. Iya. Ya wis pokoke kuwi hakku kok ya. Nggo diaturake ya matur suwun, matur suwun. Ya. Ayo, mboko siji kuwi ana layange to, ora usah dadak aku ndangu. Tembange apa? Ya. Ayo Mbak, ikan dhisik. Ya. Ki sing saking Gunung Kidul tak caosi sindenku sing saka Gunung Kidul. Oh iya. Mbak Ika Suhesti, monggo. Jumeneng Mbak. Ya, iki saka Gunung Kidul, saka Gunung Kidul. Ya, wah. Wah, ketok. Rai kok bathuk tok. Ya ben ketok. Ah iya. Iki akeh lho kan sedulur-sedulurmu akeh kan ning kene iki. Nggih napa? Wo, pirang-pirang. Iya. Iki mau bapak-bapak sing padha salaman karo aku. Kula saking Playen, kula saking Semin, kula saking anu nglipar akeh banget. Mula iki ya termasuk apa jenenge iki sedulur-sedulurmu kowe ya saka Gunung Kidul. Iya. Nggih, matur nuwun. Ning kula ora dijaluki lagu kok. Heh? Ora dijaluki lagu. Engko tenang wae kowe. Iya. Aja kuwatir, engko kowe mbayar sapa ngono ning jaba. Tok kon nulis layang terus sok kon njaluk aku. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Iya. Teh tombok. Heh? Ora disawer malah tombok. Ya ora apa-apa sementara golek jeneng ki aja golek jenang sik. Wong pentas ki golek jeneng sik, nek jeneng lagi jenang. Nek jenenge wis entuk, jenang ki teko dhewe. Oke. Tegese kowe ngerti ora artine kaya ngono kuwi? Berusaha dulu, ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit sik, bersenang-senang kemudian. Iya. Elisa iki mbiyen yo lek ku gojlok kaya ngapa nganti dadi kaya ngene iki. Iya. Mula ya Mak, iya lek ku ngajari tenanan mbiyen isin kon ngadegi. Isin, Pak. Badan saya kecil, enggak apa-apa. Yang disukai ada yang kecil, ada yang besar. Iya, selera ya. Ah, selera. Iya. Yo. Niki napa nggih? Ayo nyaut panyuwunane sinden siji sik kuwi. Gubuk asmara ya kena. Ya. Sik disuwun niki. Heh? Sik disuwun niki. Ora apa-apa tok tembake ora apa-apa. Kuwi teknik, engko tok tembangke terus dite tok jalukne aku separo. Yo mesora entuk to ya. Eh? Mesora entuk wis mlebu ning tas kabeh iki. Ya wis ora apa-apa kok ya. Ngopo Isa? Ya, ora apa-apa ditembangke ndak. Napa riyen iki? Ya. Gubuk asmara. Gubuk wis. Kowe iki terkenale gubuk kok. Iya. Monggo. Nyingkar nyingkur wiwi tane napa nggih? Oh, Napa? kan lenggah. Penontonnya. Oh lah, monggo. Lah kula ya mboten ngertos dadine. Ya, ingkang ngajeng monggo katuran lenggah nek ana papan kagem iso dienggo lenggah bareng-bareng lenggah sing buri men padha prisa. Ya.
Engko mbangane jumeneng ngerti-ngerti lagi. Wiwitane biur. Nyemplung blumbang rak malah dadi panganing para grameh-grameh. Engko nek grameh terus ngrasani iki ngopo ndelok wayang cenanangan nyemplung blumbang. Ya. Engko alon-alon. Wiwitane nyingkar nyingkur Eno lingsam yen ke mutan lelampahan kang wuri tresna tulus tresna tulus nadyan nengku buk as lenggah pokoke sing sareh sing pekuleh ya nek ngarep ana papan dienggo lenggah ya iso lenggah ngono ya mak saking sesake nggone ya jane jembarno ning merga keponto-ponto ana blumbange kuwi dadine dadi ciyut nek upama blumbange iki diuruk sike ame ngarep wayangane kok ngentek-entekke dadak nguruk blumbang ayo mbok menawa kok merga nek nganti usuk-usukan ki ya bakale nek ora sareh ya dadi masalah lho. Iya. Lungguh. Ale lungguh kesusu nglungguhi ndase kancane. Matane. Sosok kadang kalau malah gawe geger. Iya. Monggo, yuk.
Ya, jogetane apik ya, Mak. Ambiyan iki nek ra tak dandani iki penyanyi dangdut kok no. Oh. Penyanyi dangdut nganggo kathok cekak ngono kae. Ha kok iso ketemu. Aku mbiyen ya penggemar. Oh. Anggere ndelok ngono, wah nek muni megal-megal wong nang kene bokonge iso tekan Taman Mini ngono. Sut ngono wah. Bocah iki kok suarane apik sajake. Nek tak dandani dadi sinden kok becik. Oh iya, ndalae kok terus gelem nyinden. Iya. Tak omongi kowe dadi penyanyi iki umur 40 wis ra payu. Ning kowe dadi sinden umur 65 nek suaramu ijik apik, dipupuri urung rontok. Heeh. Kuwi bakal isih payu no. Wah, terus pindah haluan. Terus dadi penyanyi dangdut. Iya, ngono ya. Ya iki mau wis dilambari karo Mbak Ika Suhesti saka ngendi? Saka Tanjung Sari Gunung Kidul. Oh iya. Gunung Kidul Tanjung Sari Kemadang kono pelosok wetan. Iya. Goleki omahe angel Raja Macam. Pas wingi pas loro tak tileki iki alah ya ampun wis saka aspal ki no. Ya menggok nengen ki lemah bluduk kae mbok 30 kilo. Iya. Aku nganti takon kene iki jek Indonesia urung Kang. Indonesia ya Pak. Apa ya wis ora ana wong-wong mula tanggane adohe ra jamak-jamak. Iya, ngarep kebon kayu jati jembar bahkan ku tanggane mencit ning dhuwur gunung kae. Iya. Anggere ngabari wis mulih. Heeh. Ya ora apa-apa. Nek ya bocah kono malah ayu-ayu ya, Nak. Iya. Monggo banyune arang lho. Heeh. Adus ya ora tau kok. Kuning-kuning. Iya, ya ora apa-apa. Ayo, Elisa Orkaros Alaso, ya sa. Ya. Monggo. Iki sinden sing lagi wah wis nek ngebis nggugahi wong turu. Inggris muni joget nembang-nembang wis bengok-bengok ora karo-karuane. Ya karo kowe bareng, heeh. Anten pamundutan malih? Ana. Dari Pak D Buah depan gereja pesan lagu ya. Jambu Alas. Oh iya. Lagunya buat Romo Herculanus, semoga sehat selalu. Matur sembah nuwun. Ayo. Nggih, Pak Seno niki wau kathah sanget. Nggih, pamundutan bodang kuning wonten. Ana. Tembang kangen wonten. Ana. Tapi kita berdua dapat tantangan. Tantangan apa? Ini bentar aku bacain dulu ya. Waduh, wis ana. Sabar. Iki wis lunas iki mau tenan. Lunas maksudnya piye? Wis ditransfer. Tenan, ojo nganu sike, ojo apa? Ojo berpikir sing ora-ora sike, ya. Ya. Iki khusus dinggo Pak Seno. Ya. Iki nek gaweanmu tak ajar lho kowe. Tak delokke tenan mengko didelok. Ya. Sabar, tak wacakake. Apa? Tak wacakake. Tak wacake ngono wae rasa kok anu karo. Ini di atas namakan Senomania. Senomania. Ya. Oh. Sudah lama gak dengerin Mbak Elisa nembang lagu-lagu alusan, akhir-akhir ini lebih sering nembang lagu Podang Kuning atau yang lain. Terus ini mau memberikan tantangan yaitu menyanyikan lagu Sambung Wanci Dalu. Sudah saya transfer dan saya minta bawonya Pak Seno. Sudah saya transfer buat Pak Seno 1 juta. Udah nyampai di tempat saya. Jikalau ya. Omong karo sing ngomong kuwi. Nggih. Aku ki sak bawa ki paling ora 20 juta. Wah! Aku sak juta ya, sak juta ki apa itu? Iki det lho, pirang-pirang ki. Tak keke kowe kabeh cover. Oh iya. Mengko. Berarti orang nerimo tantangane? Bawane kowe wae, sak juta ngono aku PN. Tenane ngono. Iki diapengene duet tapi ne duet. Apa? Duet. Ben ketone Pak Seno karo aku Elisa Orcarus Alaso. Duet ki woh sing cilik-cilik nang ilat ireng kae. Duet. Duet ki sing segelas 500 kae. Dawet. Dawet ki sing dienggo awake dhewe kuwi. Dawet. Hes. Aku yo ngerti kok. Nek diblasokke ndlontor wae sak. Duet. Duet. Ya. Duet. Oke lah. Ya, terima ya Terima. tantangan dan ngeto
kita kene paseno karo Elisa kuwi sempak. Sempak. Ya. Kompak. Iya, kompak. Sawe itu omongane ceplas-ceplos. Ngetoke nek. Lho iki bener. Ngetoke nek awake dhewe iki sempak. Sempak. Iki aku kurang ngapusi ya. Delok. Delok tenan. Ini yang memberikan kita penginapan. Oh ya. Tapi nggak mau disebut namanya, mau atas nama Senomani aja. Oh nggih. Tuh mintanya Pak Seno yang bawa. Dadi rasulak-suluk wae, pisan-pisan bawa. Putra apa ngopo? Wong mayang kok kon ra entuk sulak-suluk ora. Aku caretane njaluk. Ya, iki buka kakek. Ya. Elisa wis tau suluk. Iki dalang padake S1 dalang ya. Yo. Mboten apa-apa nggih, mengke podang kuningnya balik. Ya. Mulai ya, Pak. Mulai. Sanadyan to tangkep bumi langit Kisena Nugraha. Swara dalang apa swara wiraswara beda lho iki. Oh beda. Ah. Ya wiraswara ben nyaingi Kateno. Prasetyanku tan kinggang sarekma. Kasih tepuk tangan buat Mas Seno Nugraha. Kene apik wangun dadi wiraswara. Atene aku medhun derajate. Iya ya, Pak. Wiraswara ki tak bayar kok aku dadi wiraswara. Emoh. Iya, terus kowe ayo. Lan kakang kang gemesake Yakti pengen tak bener ya? bener. Tembung Ning kakungmu tan lilo mesti kandhekeng panggraita angel nggonku muwos yen rina banget nglangkono piye sa ganti yai terus Pak sambunga ing wanci ratri karya sada
Apik. Karyane sapa sa? Ki Sukron Suwondo. Wah, Abah Sukron Suwondo Nggih, saka Abah Blitar. Iya, mangga. Eno. Mendah boyo entosita urip lan ngandika mesti bakal mulya jor lair putri Sulistya kang bisa nyuwara Yo. wes rono. Sampun matur sembah nuwun, tepuk tangan dulu buat Pak Seno Nugroho. Akhirnya gelem nembang jos tenan. Sembah nuwun. Akhirnya gelem nembang dengkulmu kuwi ora. Lho tenan kok berani terima tantangan yang ngene iki dalang wangun tenan. Dalang wangun tenan. Nek ra wis ana wiraswara ana sinden iki jane aku ora perlu bawa. Oh iya. Ya, Ya mun tak pisan, dikira aku pisan. bawa ming mergo disawer. Nek ya seneng jane. Ya. Ya kadang kala. Konjo seneng jane ora. Lah kuwi pamundutan saka kowe, apa pamundutan sing liyane saka HP mau? Nggih niku wonten podang kuning napa tembang kangen sing pundi? Podang kuning nggih. Podang kuning. Podang Ya. kuning. Ya iki karo kowe ngaturake matur nuwun karo bapak-bapak panitia iki hari menyongsong Sumpah Pemuda. Iya, kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Dene kula kalian rombonganipun Pak Seno Nugroho saged katimbalan wonten mriki. Mriki ora meriki. Nggih, wonten mriki. Iya. Dados mugi-mugi ingkang dados pangajeng-pangajengipun panjenengan sedaya saged kinebolaken dening ingkang akarya jagat raya. Saiki wis mulai rada wangun to. Ra ketang rasane kaya nguntal watu. Pecajeng. Nek lak kata-katane wis mulai ana kata-kata basa Jawa krama. Ya, ngono. Tapi yo apik tenan iki dari pelopor ngono ya, Pak. Pelopor piye? Ya engko Sumpah Pemuda kan kuwi mengumpulkan dari berbagai suku. Iki sing nonton ya ora mung wong Jawa, wong Bener. Betawi ya ana, macam-macam agama ya macam-macam, ya Islam ya ana, Kristen, Katolik kabeh ana ning kene. Iya. Jadi mugi-mugi ya dipersatukan dengan onone wayang kulit, Pak. Iya, Amin. iya. Ngono ya, Mak. Budaya itu benteng terakhir kita Nggih, dalam leres. hal pemersatu. Ya, mula kudu diajeni tenan budayane iki ya. Budaya tata krama, budaya unggah-ungguh, budaya bermasyarakat, budaya berumah tangga iki macem-macem. Dadi nek nggunakake budaya iki mesti halus. Betul Ora bakal sekali. ora nggunakake budaya ya mesti kasar. Ya, ngono ya, Mak. Mula iki pelopor kagem Depok iki perumahan pertama sing ana. Ya, betul. Nek ndelok sejarahnya mbiyen kan yo apa sing sadurunge kuwi wong Kristen zaman Belanda zaman tekan kene. Kuwi Kristen, wong Katolik, Bener. terus saiki akeh wong sing do transmigrasi ning kene ngono lho pendatang akeh dadi akeh banget macem-macem wis kaya Taman Mini Indonesia Indah. Ya, Indonesia Mini. Ya Indonesia Mini. Kok Taman Maksudnya Mini. kuwi. Ngono kuwi sing dikersake panitia mula wengi iki ade matur nuwun dene sing dipilih awake dhewe ya, Sa. Nggih. Ya. Ya karo ngaturke podang kuning. Nggih. Monggo. Nadyan wujud temong peksi agawe talining prangta alus manis tur merak ati Neno. Wasewenggon kula lono
si podang kuning ipo bunga henga tiku neno nyanding bisa dadi tombo ya mangga esok awan yo esok awan ning omah wis ora krasa uyuran anggoleki sing tak sayang ngobong-ngobong teranganku goleki ora krasa esok
Iki carane dandani cangkeme iki piye to ya? Lah piye? Ki nek ndi papan anggere rampung iki tak kon harus wis rampung, Pak. Ayo lagu Pak Jos. Iya, ayo ciri khase ngono kuwi wis. Bocah ra iso leren tenan ya ina wis. Nggo leren ki nek anggere kena lelara masuk angin terus gledak ngono kae wis. Ming leren nek urung ya ora bakal leren. Ya. Iki mengko kowe isijin karo aku medun bar gara-gara. Arep endi? Ngoyak pesawat. Oh, ngoyak pesawat. Aku ya tau nek ki oyakan kono mbok nganti lempoh nek kecekel aku. Tegese ngoyak pesawat ki, ngoyak jam ki bali terus esuk arep pentas meneh. Oh, ora bareng kanca-kancane. Ora. Ayo wis ben ra apa-apa wis nengke men tekor mbok men. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Ya matur sembah nuwun. Mbak Elisa. Ya, saiki genti sapa? Sing nyuwun anu entuk layang-layang kuwi didhisikke no. Ya. Mbak Ayu sik, mengko sing karit nganu bar Mbak Ayu, Mbak Tatin. Ya. Mbak Ayu monggo jumeneng. Ya, yo. Kula dibengoki ya, Pak. Kula dibengoki. Dibengoki muni piye? Lah niku. Ah piye maksude? Nggih dibengoki. Lah niku, Pak. Ora apa-apa ya. Ku saking ngefene karo kowe kok ya. Iya. Ora usah wedi. Ya dibengoki iki biasa. Aku dibengoki mabur malah ora dibengoki njukan. Padake manuk emprit. Iya. Semono manuk emprit. Mangga. Mau pamundutan apa sing nyuwun kowe sing nyekar? Ning ditulis ning nggon layang mau apa? Lah napa? Lah kuwi dilumpuk Elisa ku ya ora tok ditadum to, Sak. Lah ya kuwi nek kono Mbak Ayu men dong nembang apa? Aku kon bukai kabeh iki. Ah. Oh ngidam sari. Apa? Nah, mau didumke nyiji-nyiji aja dilumpukke ngono kuwi. Nah, kuwi Oh, sik. apa kuwi? Nyidam sari Mbak Ayu Purwalestari. Oh. Ya, sih. Lumayan, Sa. Ha iya. Bangane becak mumpluk kowe. Bangane becak nggih. Mangga. Yo, nyidam sari monggo. Inggih, Pak. Dawang bagus bebejening ati nggih pundi no? Kaya ngene wong nandang asmara apa awakku dhewe Enone Duh dewa Jawa Tagung welas samring Pak mami. Mami Besok kapan? besok kapan katakan Jejer jejer lan wong bagus
umpamakna nahkoda tanpa prau sasat darat dan pepatri nyidam sari kedawan lendodo ki. Aku ana suarane ya dawa banget kok. Ya. Onana, ya. Kali ngolon apa sedyane kalakon. Tangget gelang. Piyayi penonton ki nek seneng karo budaya karo seni ming diyo ana to. Yo. Jejere abu apik. Monggo yo. Ayo Mas Dion. Ae.
senenge karo Ayu iki arep awake lemu ning jogetane energik. Iya. Mlayu rono, mlayu rene. Delokke wong karo gila-gila. Mas. Nyenengke ya, Mak. Iya, ya apik ya. Matur suwun, Mbak Ayu. Kula betah nggih. Ha iya, kuwi jatahmu kok. Nggih. Lho, tambah meneh. Wah. Yo, kok guyune kaya cangik yo. Matur nuwun. Iya. Pokoke anggere nyambut gawe total iki mesti penonton iki mesti apresiasi. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Kae disumbangke tambahi sawere nggo anu tuku parem men nggo awake ndak keju. Iya, ngono ya, Mak. Aja lali nak uga matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Imam Sucadarga. Ya. Ketua FKPM Depok Jaya sing wis paring papan transit karo awake dhewe iso ngaso, iso nonton TV mawawan sedina diparingi apa-apa. Ya matur nuwun Bapak Imam sak keluarga ya Mak ya. Ya Tin gentenan. Ya Tatin ya. Iki ya lagi naik daun no. Ning gandeng awake semua. Ning gandeng awake semua daune petril. Iya. Anjlok panggunge mak gudu-gudu. Ya ora apa-apa, Mas. Sentimen. Sapa sing sentimen? Kanca-kanca ya. Ya ora sentimen itu ki memberi apa jenenge iki? Apa? Iringan nek carane penyanyi spot. Ya. Masa sepate ngono lho. Lah ya spote ngono ki delok-delok awake kok. Nek awake kurang piye ta? Ika, kuwi awake kaya ngono. Ya, kuwi medun ya paling ora dinae spot. Nah, kuwi wangun. Nek kuwi arep disepoti kaya ngono ya ora wangun ya sepoti ya ming drum diglundungke kuwi. Iya. Mbok rahasia-sia ngene ya apik lho, ora lemu banget kok. Hah? Ora lemu banget. Sing kandha sapa? Aku. Ora lemu banget ki mergo tok stageni kuwi kok. Iki nek ora nggo stagen ya wetenge kewer-kewer ra karo. Ya ora, demes ya iki. Demes apa? Ya, nek nggo mlaku banter ngono mak plek. Apa plek? Ah wetenge iki mak ceplok. Ya ora apa-apa. Nek didandani pancen ayu bocah iki pancen luar biasa no. Aurane sing den ki ana lho sing didandani malah elek. Oh. Ana ya mak, ana nek preman malah utawa biasa malah ayu ning bareng didandani malah njuwowok ra karu-karuan ana. Nek Tatin ki nek di kowe nek nonton pamirsa ki anggere muni ya Tin medun keploki ra ngerti asline. Wo. Ku nek ngerti asline, wow. Lah napa? Cantik kan? Cantik, Iya. Iya. Saiki nek nyandang wis modis. Wah iya. Nganggo kathok gujag-gajeg. Oh iya. Sepatune sepatu ket. Wong sikile ukur 41 kok nganggo patu ukuran 37. Ha iya. Masa 40. Halo, tes. Ah, kowe nek nyekelme kok aja bongkote. Lah ndi kene? Ha iya, wah aja. Lah endi? Kono kuwi malah krasa banget nek kono. Nek to cekel kono iki biasane yo. Oh, ayo. Lah senane ngono kok. Iya. Mbak Tatin saka Sentolo Kulon Progo. Ya ngono ya mak. Biyen iki melu aku ya urung iso apa-apa no. Iya. Saiki ya urung iso padha wae. Ha iya Nes. Saiki wis jos. Ya diaturke. Nembang apa pamundutan sing dene ngamplok. Kathah sangat deh Pak, enten WA saking Mbak Deta. Putrinipun Pak Imam. Heeh. Nyuwun prau layar. Oh, enggak terus. Nggih, terus niku wau enten rengu, enten Gobok Asmara, enten Fragmen. Ora tuku kaset wis rasakno kuwi. Iya. Rasake. Ben sempal cangkemmu ayo kek. Terus piye? Ayo dituruti kok terus piye? Nek ora tok turuti sing nyuwun-nyuwun sing ora iso tok aturke kuwi balekke. Lah balik. Kuwi nek tok tampa duwite ora tok turuti karam tok pangan ra dadi daging. Lah sing enehi sing endi? Ayo mbok takokno mengko. Niki kula rengu mboten saged ngaturaken jam entek niki sinten kok ora ana wong maju kekke. Kok tak umbukke sik tak engko tak kekke esuk-esuk piye? Haram. Hah? Haram. Biasa. Iya. Apa sih?
Njaluke pau layar e. Ayo sak karepmu. Ya. Oke. Kok bar perahu layar apa? Nyatane Elisa mau pindho ya ora apa-apa. Kowe pindho piye pindho kowe? Mbok ya nek pin. Ya. Niki napa pau layar? Lho bocah iki piye to ya? Pasti kan enten rengu nek 2 kali ya piye? Ya ora apa-apa kok ya wong wis nyambut gawe kok. Pau layar wae ya. Perahu layar wae engko bar perahu layar terus bawa apa daturke. Ya. Nggih, rasa nggo bawa nggih. Rasa ya ora apa-apa. Perahu layar kagem keluarga Pak Imam. Ya, mbangane Bu iso Imam. ra iso transit kowe. Nggih, wau pun dinunuti bubuk. Heeh. Awang kok nek nganti ra tok aturi, Mbak Dita nesu omong bapakne. Ya, mau Mbak Imam. Oh, Mbak anu sinten-sinten entuk dandan anu salib ning jero kamar tati ning teras wae modal. Wah, ajeng transfer 1 juta kula bilang, "Enggak usah, Mbak, enggak usah transfer, enggak apa-apa." Aku ngono. Oh, tenane. Nggih. Kaya kowe kok radoyan 1 juta. Wong kowe iki tak bayar kurang 50 ele mlecit. Lah ya aku nek karo wong liya ya ora kaya karo jenengan to ya. Kurang 50 piye, Pak? Iki, Pak, wis tuna iki bos. Wis ora apa-apa. Monggo, yo perahu layar dados. Aku lek rada jane kowe iki apik ning ora kira gemak kok ora gelem kaya Ayu kae lho. Iya. Apanya? Lha joget. Heeh. Kaya sikile kaya dipaku karo panggung ming cukup kene tok. Ya kan ciri khasnya beda-beda nek Ayu iso sigrak aku ora. Ayo justru kowe iki tak kon sigrak mbok menawa penonton luwih terpesona. Iya.
Aku ndak muni plek-plek-plek. Apa? Apa ndak? Piye? Ndak muni plek-plek. Ah wong wis disetegas-setageni kok muni. Ya mbok menawa sing muni liyane? Ayo mbok. Aku wis senengane ngono. Kowe iki muni ngono wae wong biyen dek opek apa njaluk kates ning nggon aku kae ya ngono. Ngapa? Ayo Pak niki mateng kula senggete ya. Ya ning sing mateng wae lho. Nggih niki mung siji kok. Barang disengget saka njero suarane kok bluk-plek. Lho kok loro tin aku. Siji kok. Coba sing mentah kuwi senggeten bluk-plek. Suarane lho. Apa kuwi? Ayo wetengmu kuwi kok. Iya. Iya. Weteng. Dibawani. Iya. Apa? Ayo kuwi rengu apa? Wonten rengu enten sesideman. Ya sesideman ya rengu ya kena. Heeh. Kabeh lisae muni kabeh. Oh, kowe iki ana wong dibombong sindet kancane kok kabeh lisae kok. Kaya kowe iki ora akrab karo Lisa kok njur Ora didetan. iki musuh iki jenen karo aku. Napa niki? Sesideman. Oke. Nah, sesideman. Nggih. Oh, kalih Bapak Pak Sigit. Oh, Mas Giono iki saking Polda Metro Jaya. Nggih. Oh, Mas Giono iki mau wis Mau sesideman. sesideman nggih Oh, wis. nggih, ajeng bawa napa nembang? Rasa kuwatir kowe nek karo Mas Giono wis disiapke nek ra dikai dit ya dipestol ndasmu. Apa duwe pistol? Weh. Ya ngece kowe. Pestule dobel kuwi. Kok double? Jenengan gadah pistol, Pak? Gadah. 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 Mbok kula tak ndelok. Nah, isin. Hah? Mboten ansal. Mboten dibeto. Mboten. Oh, ora digawa kok. Pistol dinas karo pistol pribadi. Nek dinas? Nek dinas ki tuar ngono. Pribadi? Nyawa suda siji. Nek pribadi. Nek dinas ki nek ditor Ah. nyawane suda siji. Ya nek dinas tor. Aku rak meng ngomong dinas ton tuar nyawane. Kan suda. ada dua. Ah, iya. Yang pribadi? Nek Nambah. Nambah nyowo. nambah nyawa Oh, nambah jarene. nyawa. Aku milih sing dinas apa sing pribadi? Ya aku urung delok Isin. Monggo, Pak. Iya. Kali kula. Oh nggih. Wiwitane anderek sang pekek. Pak Giono kuwi nyambut gawe nang Polda, julukane Napa? Musang. Apa musang? Ha iki rambuté slewah kaya musang. Oh tak kira ono artine apa lho. Aduh, Musang. musang. Mangga. Dadi padha le jenengan nggih. Piyambane jenengan ya ono Sapa? genjik. Ya mergo rambut ta. Heeh. Pria bagus kang olah budaya. Oh. Dadi aja dumeh, aparat iku ora mung kejem, kuwi ora urjane ora kejem. Nyatane dia berbudaya. Iya. Beliau bisa nembang. Suaranya juga bagus ya. Juga bagus. Iya. Ya. Ah. Waduh, aku guru meni suaranya bagus langsung. Ah, aku ngerti kowe iki modus. Suaranya bagus langsung. Matur nuwun nggih, Pak. Ah. Lumayan. Sesal kene ngendi? Bingung nggih ngendi ya? Ora kene tak sesal kene. Jono. Kula napa jenengan, Pak? Sowan menyang kutha gedhe. Bendara terus ngayung-yung. Oh, logate isih Jakarta. Bendara.
Ketok ngono. Lah di logat Jakarta, ya kuwi nek nyanyi mesti nek Jawa mesti Bandara terus gayung yun. Ya, semono uga wong ki nek kulino ning Jawa kok nyanyi cara modern ya ora iso. Ya, ngono ya Mak. Iya. Wong saya sinden iki wis to. Ayo kae kok nyanyi cara modern ra iso mesti. Ya, lagune mesti wagu. Malu aku malu pada semut merah. Menguwa. Ya. Selendang kuning Kang saking wukir Suara kurang permono ning wasis ngungro isen mboten apa-apa Mas. Jauh, Pak. Sae kok Mas kok isin dos pundi? Mboten saya isin. Polisi kok isin lho. Isin di sini ya. Hah? Isin di sini. Nggih mboten kudu sing kuat ngono lho. Oh iki modus iki. Lah piye? Aku sampean kan ya tak alem terus iki. Ayo, jajal. Kowe tok alem terus ngene jet. Kowe anggere entek. Wah, jan sae lho suarane klek-klek duor. Lusuk. Laguna ya le njaluk. Ya mengko masa landang nyekel ya. Iya. Ono sapame. Anggung marang bendara, betul nggak ya? Iya. Iya. Ya ki nang Jakarta ya bahasa Indonesia ya. Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis Terus no sesidemah. Lihat ya Pak. Lewat tenging alismu kedua gangan hatiku najan wos lingsir yos aku isih mampu ngelateni sliramu
Enak. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake masa isine apa wae najan sesidhe pasti becik paten ana timbang perpisahan bengkas kang sulistya tak rewangi samudana marang kulawarga dan pasan gunung najan bocah gunung kagugan arimpo jiwa ragaku tak kurung benabatan mamprong itu karo itu liwat kincang Matur suwun Mas Giyono. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, swantene jan apik tenan. Wis ora usah aneh-aneh. Lha piye? Lho, suarane apik tenan lho. Suwantene apik tenan, cuwor bathukmu modar. iya Wong anggere arep apa jeneng ngalem arep ngalem. Ana sing walpel-walpel ya suwe-suwe abut. ya Wis bali. ya pamundutan liyane Mengko diaturke gara-gara ya ana jam 1 kurang pisan. ya Mengko ndak wektune entek, ndak malah ora prayoga kedadiane, lakone ora kecekel ming ketungkul seneng-seneng ndak ora prayoga.